Kursi goyang kuno. Tanggaku sing asmane Pak Hadi tuku kursi goyang kuno. Kursi goyang kuwi bener-bener kuno. Digawe saka kayu jati tuwa. Warnane soklat semu ireng kileng-kileng, senajan ora plituran. Jalaran tilas dilungguhi suwene puluhan taun utawa malah atusan taun. Saperangan wong sing biyen tau nglungguhi kursi goyang kuwi mestine wis padha tinggal donya. Kursi goyang kuwi didoko ing poncot kamar cedhak jendela. Kala-kala dilungguhi Pak Hadi karo maca koran lan majalah. Pak Hadi wis mataun-taun langganan koran Padinan lan majalah Minggon. Pancen gayeng tenan yen lungguh kursi goyang karo maca-maca. Saengga yen maca nganti jam-jaman suwene ora krasa kesel. Nanging kursi goyang kuwi jebul dudu prabotan sembarangan. Kursi goyang kuwi sajak dadi palungguhane lelembut. Jalaran yen tengah wengi bisa obah-obah dhewe, sajak kaya ana sing nglungguhi. Pak Hadi kaget lan gumun nalika nglilir arep tangi menyang pawikan. Dumadakan nyawang kursi goyang kuwi katon manggut-manggut dhewe. Kamangka ora ana sumilire angin mlebu kamar. Saumpama ana angin, tetep ora kira bisa ngobahake kursi goyang sing abote puluhan kilogram kuwi. Nalika balik saka pawikan arep mlebu kamar maneh, Pak Hadi saklebatan nglirik kursi goyang kuwi isih obah-obah. Sing medeni sajak ana makhluk sing nglungguhi, nanging ora cetha blegere. Mung katon ayang-ayang ireng mbegegeg saklebatan banjur ngilang. Nalika kuwi kahanan kamar pancen remeng-remeng. Jalaran lampune dipateni. Mung ana semburat lampu sing ing njaba kamar sing madhangi korden jendela. Senajan kedadean aneh kuwi wis disawang kaping pindho, ewasemono Pak Hadi durung percaya yen kursi goyang kuwi bisa lenggut-lenggut dhewe kaya ana sing nglungguhi. Malah Pak Hadi rada mamang. Aja-aja nalika dheweke nyawang kursi goyang kuwi goyang-goyang dhewe mung halusinasi utawa ora nyawang ing kahanan sadar sawutuhe. Pancen ana teori psikologi yen manungsa duwe rasa jirih luwih gampang nemu pengalaman halusinasi sing medeni nalika nyawang sawijine barang kuno sing dikondhangake ana isine. Kaya dene kursi goyang kuwi, jalaran kuno tau dilungguhi saperangan wong sing saiki wis tinggal donya. Gampang dianggep menawa dilungguhi sukmane wong sing wis mati. Banjur kaya-kaya bisa goyang-goyang dhewe. Nanging ing wengi candhake, nalika Pak Hadi nglilir saperlu arep buang kajat menyang pawikan maneh, dumadakan nyawang kursi goyang kuwi obah-obah dhewe lan katon ana ayang-ayang ireng sing nglungguhi. Wewayangan iku plas ilang nalika digedhepake. Wis cetha
kursi goyang kuwi dudu kursi sembarangan. Becike didokok tritis ngarep wae, ora usah didokok ing jero kamar kene. Pak Hadi batin. Esuke Pak Hadi banjur mindah kursi goyang kuwi ing tritis ngarep sing ambane 3 meter, dawane 8 meter. Saengga kerep dilungguhi dayoh. Ing tritis ngarep kuwi pancen wis ana 2 setel meja kursi sing dicawisake kanggo dayoh. Liya dina nalika tengah wengi kuwi, Pak Hadi nglilir arep pipis. Nyoba nginjen kursi goyang ing tritis ngarep kuwi saka jero kaca jendela. Kursi goyang kuwi pranyata gerak-gerak dhewe. Tur katon uga ana sing nglungguhi. Katon uga nanging sing nglungguhi ora cetha. Lampu tritis pancen rada remeng-remeng. Senajan wedi nyawang kedadean kuwi, Pak Hadi emoh crita marang anak bojone. Saumpama kedadean kuwi diceritakake, mesti anak bojone bakal keweden banjur padha sepakat yen kursi goyang kuwi becike ndang didol wae. Bengi bacute, nalika bojone Pak Hadi sing ngancani turu anak ragile ing kamar ngarep dumadakan nglilir, banjur arep menyang pawikan. Bali saka jeding dheweke krungu swara tak tok saka tritis ngarep. Bojone Pak Hadi nyoba nginjen saka jero kaca jendela. Sakala kaget nyawang kursi goyang kuwi obah-obah dhewe lan katon ana wewujudan lamat-lamat sing nglungguhi. Bojone Pak Hadi ngoplok banjur age-age nggugah sing lanang. "Ana apa, Bu? Kok nggugah wong turu?" Pak Hadi jenggirat. Bojone banjur kandha yen lebar nginjen kursi goyang sing jebul bisa obah dhewe lan katon ana sing nglungguhi. "Kula ajrih, Pak. Kursi goyang nika ketingal goyang-goyang piyambak lan katon wonten sing lenggahi. Kamangka mboten wonten angin blas." Pak Hadi banjur bloko suta crita yen kursi goyang kuwi pancen kala-kala obah dhewe. Mula saka kuwi banjur dipindah ning tritis ngarep. "Ora usah wedi, Bu. Menawa wae kursi goyang kuwi klebu barang kuno sing ditunggoni lelembut. Bocah-bocah aja dicritani, mundhak padha keweden." Pak Hadi ngomong ngono karo ngempet rasa wedi. Bojone jebur ngerti yen Pak Hadi wedi. "Heleh, jenengan ugi jebul ajrih, Pak. Buktine kursi goyang niku maune wonten kamar, lajeng jenengan pindah wonten tritis ngajeng." Pak Hadi mesem ngempet rasa isin. Pancen dheweke senajan kakung uga wedinan. "Saene kursi goyang niku disade mawon, Pak. Ampun ngantos lare-lare ugi ngertos kursi goyang niku saged goyang-goyang piyambak, banjur sami ajrih." Bojone sajak kuwatir yen anak-anake melu keweden. Nanging Pak Hadi eman marang kursi goyang kuwi. Pak Hadi banjur kandha marang bojone ora bakal adol kursi goyang iku. Bojone wusana ngalah.
Sabenere bojone uga eman marang kursi goyang sing klebu antik kuwi. Jalaran kawit mbiyen mula seneng ngoleksi barang-barang kuno. Ing omahe uga ana 2 setel meja kursi ukir-ukiran kuno, ketambahan lemari ukir kuno. Meja rias ing kamar uga klebu kuno. Malah kabeh amben uga klebu amben kuno. Nanging tengah wengi kuwi Pak Hadi, bojone lan anak-anake padha nglilir jalaran krungu swara tak tok saka tritis ngarep. Kabeh banjur nginjen saka njero kaca jendela. Kabeh bisa nyawang kursi goyang obah dhewe. Katon ana sing nglungguhi wujud makhluk gedhe dhuwur ngregemeng ireng. Anak-anake keweden banjur jerit-jerit karo nangis mlayu mlebu kamar. Becike kursi goyang kuwi ndang didol, mesake yen bocah-bocah tansah padha kaweden. Pak Hadi akhire kandha marang bojone sakwise sarapan bareng. Bojone langsung sarujuk. Kursi goyang kuno kuwi banjur difoto. Fotone langsung diunggah sakjroning grup media sosial. Kursi goyang kuno didol. Ora let suwe, mung 2 jam sakwise foto kuwi diunggah, wis ana sing arep tuku. Malah sing tuku ora pengen dadak nyang-nyangan, arep langsung bayar lan mara dhewe nggawa mobil kanggo ngangkut kursi goyang kuwi. Pak Hadi, bojone lan anak-anake padha bungah nalika kursi goyang kuno kuwi akhire payu lan diangkut menyang omahe sing tuku kuwi. Nanging sesuke maneh sakjroning grup media sosial, sing tuku kursi goyang kuno kuwi ngunggah foto kursi kuwi kelawan caption, "Kursi goyang kuno iki jebul bisa goyang-goyang dhewe nalika tengah wengi. Arep tak dol. Sing pengen tuku bisa japri." Nganti pirang-pirang dina ora ana anggota grup media sosial sing wani tuku kursi goyang kuno kuwi.